Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, akeh sing ngilingno aku yo baik neng langsung tatap muka aku, baik langsung neng telepon, mbuh iku neng WA, ono sing neng komentar. Iku akeh sebenarnya sing ngilingno aku. Ngene lho. Kang, ojo jeru-jeru oleh neng wejang. Ojo nemen-nemen oleh neng ngekei kawruh lan wejangan. Mergo kawruh lan wejangane panjenengan iku Kang, iku sebenarnya gak gampang diterima karo kabeh wong, gak gampang diterima karo wong awam, gak gampang diterima lah istilahnya. Mergo sebenarnya wejangan lan kawruh iki jarine gak kabeh wong ku iso mangerteni lan memahami. Ngoten. Nggih Kang. Ngapunten sing kata Kang. Sebenarnya tujuan kula niku mboten kok. Kula niku nduduno kawruh lan wejanganku sing sejati iki Kang. Tapi ngeten. Kula niki sebenarnya niku nggih tujuan lan visi misi kula niki ngwedhar hakikat sejati niki nggih. Niki kangge dulur-dulur lan kanca-kanca niku supaya mboten istilahku kejeglong lah. Mboten kejeglong ibaratnya mlaku iku mboten sampai kejeglong nemen-nemen lah. Kejeglong gak popo, pokoknya gak sampai mlebu nang jurang ngoten. Iki gambarane ngoten to. Tujuan kula niku sebenarnya. Dadi ngeten, derek-derek sedaya. Kula niki pemahami, mulane kok akeh sing pro lan kontra, akeh sing ngritik aku, akeh sing menghujat aku, akeh sing ngelek-ngelekno aku. Aku sebenarnya santai. Tapi kok kadang kena opo aku kok jawab pertanyaane wong-wong sing ngelokno aku, jawab pertanyaane utawa komentare wong-wong sing ngelek-ngelekno aku. Aku bukan kok gak terima niku dulur. Tapi kula niki nggih istilah iku nglurusno komentar utawa pertanyaan sing kena dilurusno. Sing wis pemahamane wis ora kena ditakok-tekok, ora kena dikencengno. Bengkoke iku wis bengkok permanen katakanlah ngono. Ya wis kula wis mboten meksa pun tak jarno dulur. Pun tak barno wis terserah panjenengan. Nek pancen pemahamane utawa pendapate panjenengan ngoten nggih terserah. Niki niku kula ndamel wejangan iki khusus damel sing purun-purun mawon. Sebenarnya konten iki kan nggih terkhusus kangge tiang-tiang sing saged memahami lah, saged nerima ngoten. Tapi tak saring-saring maneh wong sing gelem nerima, sing iso nerima iki wong sing duwe kelas dhewe. Katakanlah niku sing wong iso memahami temenan wejangan sing tak wae iki iku kebanyakan iku wong ki mang apa ya istilah iku kebanyakan iku jarang ana wong sing fanatik nang agamane utawa nang iki ne apa ajarane. Dadi jarang lho. Lah, kebanyakan wong sing fanatik nang agama lan ajarane iki wong sing gak bisa memahami wejangan iki lho. Wejangan channel niki. Mergane nggih ngoten lho, terus ditanamno ning akare. Ning akare iku ditandurno tekan gurune mbuh wong tuane tentang kefanatikan agama. Mulane iku dulur, aku iki koyok tantanganku iki ya bener-bener ngencengno
Wesi sing wis kadung bengkok kan abot kan, wesi nek wis kadung bengkok kan abot, dikencengno kan abot. Kecuali galvalum duduk wesi. Kecuali koyo aluminium duduk wesi. Iki cek kena di kencengno, tapi nek wesi kudu bener-bener ekstra kuat. Ekstra kuat. Iki tantangan kudu. Tantangan kula. Tapi kula tetep hati-hati kok, kula tetep hati-hati, kula tetep mirengaken pepilinge panjenengan sedaya sing saged memahami wejangan kula. Kula tetep butuh pendapat, butuh kritik lan sarane panjenengan supaya kula niki nggih saged belajar malih. Lah tugas kula niki kula kepingin kanca-kanca sing durung mangerteni ajaran Jawa kang sejati sing saged mlebu nang ajaran agama kabeh iki bisa memahami sing sak temene. Oh ternyata sing diarani ajaran Jawa sejati iku ajaran sing bener-bener mulia, sing nambah istilah iku krentek ati luwih marem, iku ya ajaran Jawa kang sejati. Dudu ajaran Islam. Maksudnya iku dudu ajaran agama. Dudu ajaran agama. Dadi Jawa iku dudu agama. Neng ajaranku iki aku nganggep Jawa iku dudu agama tuh. Dadi panjenengan aja salah memahami nek Islam, Kristen, Hindu, Buddha iku Konghucu iku agama. Nek Jawa iki ilmu lho. Ilmu sejati, Jawa sejati, ilmu sejati. Ngoten. Terus aku ngomongno bab agama iki ya sepurane, bukan aku iki kok sok komentar tentang agama enggak. Aku bodoh soal agama lho. Nyatanya aku ora iso dalil. Terus terang wae aku ora nyumbungno awakku dhewe, aku ora nyumbungno leluhurku. Tapi biyen leluhurku kabeh, mulai cangga, buyut, mbah. Iki para pelaku pondok kabeh, pondok pesantren lho. Nah, beliau-beliau iki biyen ya disegani tentang ngajine, tentang dalile, tentang hafal ayat-ayat suci Al-Qur'ane. Disegani neng area pondok pesantren ini biyen dulu. Jadi mbahku leluhurku kabeh iki biyen asli wong sing pondok, asli wong sing pondok pesantren. Jadi sepurane aku kok bukane gak ngikuti jejak mbahku, tapi yo anjene mbahku aku yo ora ngerti dulu. Mbahku ngajari hakikat Islami. Nonton. Lah aku biyen ngaji yo mau terima ngaji Quran, ngaji Quran, duduk ngaji tafsir Quran, duduk ngaji terjemahan Quran, tapi ngaji Al-Quran. Ngaji yang mulai juz 1 sampai juz 30 iku ngajiku biyen lho. Isih cilik biyen. Dia dikongkon mbakku kono. Ngaji ning musala kono, ngaji ning masjid kono. Engko nek wis iso ngaji le, nek wis gedhe tak kei hakikat ngaji. Iku pesene mbakku ngono. Ya wis mulai saiki aku ditanamno hakikat ngaji, hakikat Quran, hakikat Islam. Jadi nek masalah ngaji mbahku semua turun tangan. Nek ngaji cuma ngaji kitab terus mbahku ora turun tangan. Jadi mulane niku dulur. Mbahku riyen nggih pernah kula tanggeti ngeten. Mbah, wejangan jenengan niki sedaya sing paringaken kula niki. Niki napa sumbere saka Quran? Nek Islam sing tak weno nang kon le. Ya sumber teko Al-Qur'an. Lah tapi kok mboten enten dalile, Mbah? Lho. Quran iku duduk digawe dalil. Kitab Al-Qur'an iku duduk digawe maca, tapi Quran iku digawe memahami awake dhewe marang Gusti Pangeran, marang kehidupan awake dhewe ning alam donya. Dadose ngoten terus itu. Aku dijak mbakku ngono. Dadi Al-Qur'an iku duduk tempate gawe maca. Al-Qur'an iki tempate duduk digawe apal-apalan. Iku mek pelajarane arek SD, TK, SD, SMP ngoten. Nek wis menginjak dewasa, sejatine Al-Qur'an iku tempat digawe memahami awake dhewe marang Gusti Pangerane lan memahami awake dhewe kanggo urip ning alam donya. Ngoten. Niku Al-Qur'an. Terus mbah kula ngoten lho.
Mulane iku kula mboten diajarno berdalil, kula mboten diajarno carane maca Quran sing bener iku ya napa mboten diajarno. Tapi kula diajari laku sing bener lan bener ning alam donya. Laku sing bener lan bener ngabekti marang Gusti Kang Maha Suci. Niku sing diajaraken ten kula. Dadose napa sing kula wejangaken ten panjenengan sedaya niki nggih wis sumbere sejatine nggih saka Quran. Tapi pun dikupas tuntas kali mbah kula, dijogok sari inti sarine diwenoh kula ngwehno ten panjenengan sedaya. Ngoten lho. Dadi sepuntene kula niki mboten sok keminter soal agama. Aku mek nyampekno ilmune leluhur kula marang panjenengan sedaya. Pun jelas nggih sampeyan. Ya pun mugi-mugi panjenengan saged nampi nggih napa sing kula wejangaken niki. Kula nyuwun ngapunten bek menawi kula niku selama konten kula niki ngerasa nek kula niki kemawinter soal agama duduk kula sanes ustaz. Nggih keliru. Niki mek napa ya? Mahkota istilahnya napa nggih? Sirah niki nggih kudu ditutupi lah supaya ben ngajeni awake dhewe. Ben nek dhewe ku duwe etika lan tata krama lah. Ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Iki termasuk busana, Kang. Mboten soal napa-napa. Pun nggih ngaten mawon ngapunten sing kathah bek menawi enten kelapatan lan kekhilafan kula sing kula sengaja napa mboten kula sengaja kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.